Kula niku nyeluki sampean ki nek ra metu, wong kene gak gelem mandeg. Lah sing salah ki sampeyan. Aku ya iso joget karo sampeyan ora mojak. Lah wit mau kula niku pun ngundang-undang lho Ndara. Pemuda-pemuda mriki niku kompak. Yen nonton keramaian niku nyawer tertib, tidak ada tawuran, tidak ada pertengkaran, damai. Nah ketoprak tawuran yo malah lucu to. Bendina ketoprak tawuran Ndara. Teng mriko nek khusus buat warga masyarakat Cabean, tak acungi jempol 4. Nyilak jempol acungi jempol 4 buat kerukunannya ya. Nyawer ya tertib, baris rapi. Terima kasih. Niki temputi niki. Aku kon mbah durung rampung. Burung rampung. Ayo domba-domba nek ngono ya. Suara apa kae? Ana wong klenger. Ayo neng kene iki ana dukun kondang. Cabean Black Big Gang. Ayo Joko Warono. Iya, cah cabean Black Big Gang. Iki kondang. Celokno bapak wae. Celokno. Heeh. Pak De. Pak De, Mbok De. Sampeyan ki pripun to? Pak De umbar, Mbok De umbar. Aja ngono kowe. Aku kedianoke kepelan umbar perkara lagune urung yakin. Sesuk tak wekne aku ngapusi. Wis ah kanca-kancaku ben kiting kabeh lah. Nek kiting tenan. Rasa muni ngono. Manane kuwi ya kuwi ngono wae. Pak diumbar, Mbok diumbar. Niku lho wonten pawongan Semaut. Piye Pak Neki? Kira delok Kira-kirane. mari iki kaya piyaji. Mbok sampeyan tambani. Mbok menawa isih urip apa piye ngono lho, Pak. Coba tak ngakane, Pak. Mari. Sampeyan iki gembleta jebul wong desa. Iki anak kula niku wau. Nuwun sewu lho, Pak. Nuwun pangapunten. Mboten napa-napa. Ajeng anggene kula kepengin mateni musuh kula. Oh, niku wau nembe pasulaya. Nggih. Ngantos kula kantopo wonten ing papan punika jalaran kula mesah tanding wonten ing Praja Singasari lan Praja. Dengaken dangun kok rak kuyaku. Nggih. Lah Kula menika menika anak kula menika wau jelih kula dipun berandang kan Pak. ngaten panjenengan ingkang paring pitulung dhumateng kula. Nggih. Matur nuwun sanget nggih Pak, sakeluarga. Ing papan punika ingkang saged pitulung dhumateng. Itu dados menapa? Sakderengipun kula badhe nyuwun pirsa sinten menika. Niki anak kula. Panjenengan isih prawan apa wis duweni bojo? Jeprawan ning anakku iki. Anak kula niki. Isih prawan. Nggih. Wis sewu nggih, Pak. Kangge susulih anggen panjenengan paring pitulung dhumateng kula. Menapa kersa panjenengan badhe klompek Kok kula masih buta. mara ngoten. Menawi Akan bisa pesanan nglakoni ya. anak panjenengan badhe klompek bojo. Nggih no. Kowe ditembung lho iki. Nami nyuwun sewu. Lah menika Kancing Cemiran menika tasih Joko napa duweni bojo. Ditepungaken Asmanipun si kula menika putra wonten ing Kadipaten Sumenep. Maratalasane Rama Arya Raja kula Raden Rama
menawi saestu dan ngersakaken kados mekaten menika kula nggih monggo kemawon saestu ingkang nglampahi kula turta menapa menika nggih dereng gadah bojo. Saestu kula tasih omah. Lah ibunipun menika sarujuk napa mbok? Kula nggih sarujuk wong anake kula niku wis prawan gedhe, kula ya kepengin ndang duwe. Matur. Ngaten nggih, Pak. Nggih pripun? Boten ateges kula menika mbenjani marang janji kula badhe mundhut garwa marang putra panjenengan. Nanging ing wekdal punika kula menika badhe mbalekake kajayan wonten ing Praja Singasari. Jalan kula dadi abdi kinasipun Raden Wijaya. Mestipun jenengan sampun mangertosi nggih, Singasari wekdal punika sampun mila menawi kula dereng masulaken kajayan wonten ing Praja Singasari, kula mboten badhe palakrama. Mila kula janji watak ing satriya menawi sampun wonten kateteman balekake kajayan Praja Singasari, putra panjenengan badhe kula boyong wonten ing Kabupaten Sumedang. Nggih, kula pinangka paseksen nggih. Nggih, Mula wekdal kula nitih dhumateng putra panjenengan, kula badhe ngejaran ingkang dereng kula rampungaken. dipun namung ngatur mimpakare. Pareng nggih. Muga-muga kula nderek ndedonga. Saiki ya siap-siap
Nanging nuwun sewu saderengipun Kanjeng Rama.
Sanestunipun sowan kula menika wonten wigati ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Iya. Bilih wedal sakmenika Wijaya kalian para sisa Laskar Singosari sampun wantun babat alastri. Boten kurang-kurang anggenipun kula ngemutaken. Iya. Hingga ndadosaken pasulayan Rembak. Ing pasulayan Rembak menika ndadosaken peperangan Kanjeng. Nanging ing manipun kula kasuran yuda. Kowe